Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna tawata atati min al-ba'di tafakkar amal aslan alayhi. Wa la suqa sadra hadrat sultan al-awliya. Wa la fusuhat al-hadrat syawna dara. سأقول لا إله إلا الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم اللسان علم القلب واتبع له ودوام على سماع المواعظ. Al-lisan utai tulusan ulamul qalb ngeladeni pelayane maring ati wa taba'alahu manut. Jenenge wong sing oleh ngertos tingkah lakune manusia niku nek dereng dipun paringi pengertian kadang-kadang selalu mengaku dirinya segala-galanya, sehingga muncul dengan mendapat bimbingan dari Allah, itu apapun yang dikeluarkan itu sebetulnya bukan dari selain Allah, kecuali orang tadi utawi tiyang kala wau sebab oleh tindakan ing dalem perkara apa baik iku sebab dene oleh angsal sinyale Allah ketarik. Sebaliknya nalikane enten menunjukkan sikap perbuatan itu yang muncul dari bukan selain Allah, karena ada faktor-faktor muncul dari hati yang dibimbing oleh keadaan orang kejiwaan tersebut disebut hawa. Jadi mung loro sing dimaksud gulam pelayan niku gerak-gerike menungsa tergantung atine. Cara gampang ditangkep ngoten. Atine jerone apa? Ana unsur iman, ana unsur liyane. Niki supaya dipahami. Jadi yang dipun pahami cara lisan mawon utawi lahir niku memang nggih. Sehingga hal ini setiap orang gerak-geriknya itu dilihat daripada aktivitas roh atau keadaan sifat daripada hati. Ini sih dimaksud al-lisan gulamul qalbi, termasuk sikil tergantung pelayan juga hati. Ini maksudnya pada lebih meyakinkan bukan sebatas pengetahuan angkutak, sehingga orang tidak mampu memahami daripada siji kejiwaan seseorang. Jadi ilmu atau jiwa niku ibarat kalau gambarkan mesin. Jebule tergantung orang mobil niku tergantung mesin dalam mengerti geraknya si mesin manfaatnya. Begitu juga manusia niki pengertian al-lisanu gulamul qalb, termasuk telinga. Telinga niku termasuk pelayan yang hati. Sikil pelayan. Jadi tergantung hati niki maksudnya kaya niku. Jadi boten mung lisane mawon campur. Mulane teng mriki siji mengertos niki sehingga gerak-gerik manusia, tingkah laku ahwal seseorang itu sangat kuat tergantung adanya tindakan kehidupan gerak-gerik meneng obai kaya itu tergantung atine niki supaya kula wangsuli lebih memberikan pengertian yang mendasar. Jadi pengertian sing dimaksud ngladeni apa bae anggotane kita tergantung atine. Sehingga Imam Ghazali ngeringkes qalb niki merupakan raisul jawarih.
dan dipun terjemahkan menurut Imam Ghazali anggota niki sing mimpin niku ati, dadi ati pemimpinnya anggotane zahir niki kula wangsuli, sehingga untuk mencapai makom yang semacam ini pengertiannya. Nah, dengan dua unsur jawabannya. Ki wong atine iman apalangka iman. Yang anak iman berarti orang ini pimpinan hati selalu dikomandoi oleh tauhid, oleh Allah. Yang langkah iman yang terjadi penyakit, maka orang ini penyakit yang tidak ada hubungannya perbuatan fisiknya dari Allah. Tanda petik pertanyaan. Bonajok berikut, enten masalah. Anak wong kelakone kebagusan, tapi jerone langkah iman, apa mungkin? Jawabnya berikut. Bisa. Jadi perbuatan sing kaya niku teng Quran ngendikane ada orang yang tanpa iman tapi bisa berbuat seperti kebaikan. Sebab apa? Man 'amilan sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Sapa wonge lanang apa wadon nglakoni amal bagus, sholihan, amal apik. Niku wong oleh ngamal syaratnya bahwa mukmin, dasarnya iman. Kaya niku berarti yen wong sing ngaku iman tapi jerone langka, tolikatone nglakoni bagus ora bakal diterima. Bahwa mukminun mulane nek kula panjenengan membane makna zahirah lan muga wa batinah niki zahir niki lah sing kula aturaken supaya balik maning memahami napa niku sing dimaksud fungsi hati bagi kita. Nah, sehingga perlu kepahaman ilmu niki supaya setiap unsur manusia yang diciptakan oleh Allah tujuannya kayak nang surat At-Tin. Gusti Allah pun ngendikan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, dibentuk secara fisik bagus-bagusnya makhluk. Dibanding karo makhluk liyane orang kaya gaweane Allah sing jenenge potongan manusia. Jaran duwe sikil, duwe kuping, tapi yang wis Gusti Allah jejer antara jaran karo manusia. Niku sikile jaran ora kewes kaya sikile manusia. Sikil sing digawe Allah nggo ibadah, sebab apa tujuane wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibadah jaran sing wis Allah Ta'ala gawe bentuk manusia, ora ketaatan makhluk kepada Allah, orang kaya taat manusia. Sehingga ketika diciptakan oleh Allah, arahnya pada, fungsinya pada, tapi bentuk fisiknya tidak seperti kita. Saya kita pikir kira-kira yang penjara bisa silang betul. Sebab memang ros-rosannya orang kayak kita. Betul sami. Ayam wisata sikile cendike ya 5. Bener betul. Cendike 5 bener betul. Napa bodoh? Pada. Tapi fungsi yang satu ini tidak bisa. Kira-kira anggur waktu wong lagi tahiyat kudune telu nego siji. Ayam bisa bener. Jadi anak hal berpikir secara apapun yang diciptakan oleh Allah, keistimewaannya, kehebatannya itu dimaklum maksud satu, hanya siji, namun setunggal. Apa? Semua diciptakan kebaikan itu hanya untuk Allah. Oh ya itu. Otak sikile papa cara segi zahir mungkin hikmah fungsine mburi go sikil sing ngarep go fungsine go tangan. Niki kira-kira kaya dadi nek kula panjenengan ontak ana wong sembayang nate wonten setunggal tiyang ibadah
Ketika sasampune ngadeg kemudian rukuk sujud ngadeg rukuk tuling labruk kowe jare wong oleh sujud kaya onta. Bener boten ya? Sebab apa? Oleh sujud onta kan bisa neko sehingga labruk. Pripun sami Allah liman hamidah Allahu Akbar aja sikile dingin, ada sikile dingin kowe kaya onta. Bayang onta apa sikile bagian ngabruk. Niki Kanjeng Nabi ngritisi wong sembahyang bae begitu diatur. Kaya niku. Nah, kira-kira yen wis aturane Allah digawe kok kita semono rumite maksude lan tujuane napa cukup kula panjenengan mau paham di dalam pengertian syariat boten. Nah, mulane lengkap semua ada tujuan ada fungsi. Kaya niku. Begitu juga comor digawe dening Allah jaran ya duwe comor. Kaya niku kira-kira hewan-hewan juga ada comor boten? Ganda. Tapi jumur fungsi manusia diciptakan oleh Allah ada sesuatu hal rahasia, termasuk daripada bagian anggota yang dibuat oleh Allah untuk memenuhi penerimaan seseorang yang taat wujudnya sujud. Wong sujud anggota sing ana nang awak kita diatur. Menurut Kanjeng Nabi kaya niki, sallu kama ra'aitumuni usolli. Kok sembahyang? Tapi sembahyang kaya sing ingsun perintah utawi ingsun lakoni. Dadi batuk iruk niki kudu searan nempel bumi kabeh. Yen kunjung ketok batuk ketok ora niku ora memenuhi syarat wong sujud. Anggota tangan telapak tangannya napak orang kering kaya apa juga sega. Niki karepe koyo niku. Jadi nek kula panjenengan sebatas oleh wong mendalami untuk taat pada Allah niki enten aturan. Ini secara fisik aturannya Allah mari Kanjeng Nabi mari kita. Pun sebab hujjatullah taala li ibad aturan. Nah, sing ora kalah pentingnya semua fisik diatur cara oleh ibadah. Niku roh juga diatur. Dene ngature Allah mari gawe menungsa bentuk fisik karo roh beda fungsine. Nang ngriki fungsine jasad ora dipun paringi keistimewaan nggo welung wujud gaweane Allah ora. Beda. Dadi fungsine roh nang ngene fungsine jasad nang ngene nggo nuduna tangake. Primen wong sembahyang niku diatur ilmune syariat. Yen roh wajib ngaweruhi ora kaya jasad. Ayo mana ayo kira-kira aja sembarangan kenapa? Yen makrifat niku sekarang fisik kita dipun sebat makrifatus sifat. Ngadel yakin niku kan sanggup juga ngomong kaya. Tapi yen wong yakin weruhe mari kula panjenengan secara fisik wujude ora. Sing dimaksud weruhe ngenal weruh mari Allah sifate. Weruh dan wujudnya kaya apa besok nang akhirat. Mulane fisik untuk mencapai fitdaro ini, untuk mencapai kebahagiaan fisik sekarang maupun besok namanya seseorang yang fisiknya bahagia. Niku diterjemahkan cara teorine ilmu thariqah fisik sing menyangkut keyakinan. Jadi yakine kira kaya kula gambaraken kaya wong anane ngentut. Salawat seumur kula panjenengan sing 70 sawidak 50 kira-kira wis tau weruh wujud entut beli sih. Derek kok nggih? Tapi ngandel anatun. Wong ngandel ora tau weruh kan ngandel. Dadi nek ngandel mari mampu unsur keberadaan wujudnya niku barang boten saged dipun tingali nganggo fisik. Tapi nganggo niki sing dipun maksud teori niki kaya niku cara nang thariqah. Dadi ma'rifat yang kula maksud panjenengan belajar zikir niku nggo ngenal ngaweruhi mari sifat sing dimiliki dening Gusti Allah. Dadi ing dalem besok waktune kula pangan kondur maksud
Besok berupaya apa sak bener Gusti Allah. Niku namine ma'rifatullah. Jadi wujud kaya apa sing sak ini panjenengan cara ilmu tauhid laisa kamislihi syai'un. Gusti Allah ora kaya sing dipun maksud ora kaya makhluk. Beda. Sing kaya apa? Ya ora bisa dipadakan. Nah. Tapi anak kaya niku. Lah sing kaya niku wau kudu dinyatakna. Ora perlu tembangan mawon. Kalau orang kaya apa, bisa direkayasa kaya fulan. Niki yang membahas ilmu tarekat niku mboten bakal bosen, sebab perlu selamat. Niku teori ini wong kepengin ngandel selamat pengandelane keyakinane niku kudu didasari ilmu. Sawise didasari nganggo ilmu diyakini ing dalam atine ora mung teori. Kaya niku tegese mewacane mawon. Nah, mulane jare Imam Ghazali sing pengalaman ilmu di bidang ilmu niki saged memberikan penjelasan. Wong go ngenal maring Allah niku alate ilmu sing pun sebab ilmu tauhid ora cukup. Tapi sawise ana ilmune teorine wong ngaji sifat sing dimiliki dening Allah, kudu ana nang atine. Lah niki ati sing kula sing bahas niki wau, napa niku al-lisanu ghulamul qalb. Yang diterjemahkan gampang. Sehingga orang tangane niki wong disifati wong sing mimpin hati. Jadi saged dipun tingali. Wong seneng sing tangane bagus, ana cirine sebab apa? Jeruk artinya perintah maring tangan bagus. Kaya niku. Begitu kaki, begitu mata, seluruh aktivitasnya manusia itu hanya satu yang menggerakkan apa? Roh pusate ning hati. Pimen selamat lah niki hati. Mulane bersifat wau al-lisan gulamul walad. Nah, sehingga makna daripada ini perlu untuk dipahami. Sawise dipahami cara pitakonan toleh primer ya men atine yang selalu memberikan perintah pada anggota kita yang baik. Allah yang memberikan petunjuk sehingga apapun yang Allah berikan untuk memberikan kebaikan pada kita atau manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin. Enten wong sak model Allah gawe mulyane mari manusia tapi sabalike wis digawe luwih ina-inane manusia asfala safilin. Begitu rendah derajat manusia tadi. Sebab apa? Illa. Nah, niki aja ngantuk aja apen-apen pinter niki kritikane Quran. Atau nitaya orang sorban, atau nitaya dari imam naga, imam masjid agung. Itu walhasil niki nggo nyelametna kita. Niki kula ngomong ya wae kula apa gitu kula ngomong liya bisa tersinggung. Niki kula maca nggo ngritiki awake kula. Lah dene sing krungu niku aja ngomong kula wis pinter sama untuk kita sedang belajar dan memahami. Niku mboten. Yen wis kaya niku karepe wong jobana nggo kaya niku mau nangil setan pinter maneh. Maneh ngomong kaya ini kaya iya, bolak-balik iya. Niku setan. Jadi niku balik wong kula memang angel lemah nggo kaya niku sih. Boleh Allah wis tak paca bolak-balik dibuntet karo emen Muhammad sing apik-apik angel lemah ya. Wujude kita kaya niku. Lah sehingga cara oleh Allah membalakna wujud wong sing Allah gawe fisik kita mulia lan bener-bener mulia. Wong mau siji ilah kecuali kejaba. Ayat niku summa radadna wasfala safilina ila kecuali wong sing ora ina alladzina amanu la niki coret ing sore siji wong sing iman. Jadi belajar untuk memahami pengertian bahasa yaitu iman. Apa niku iman? Terjemahannya gampang. Ya, iman niku keyakinan ngandel maring anane Allah. Nomor siji
wong sing diarani iman nang surat Al-Baqarah niku dalikal kitab la raiba fi hudal muttaqin alladzina amanu. Wong sing diarani iman niku wau sing kaya apa? Niku wau sing pun sebab innamal mu'minuna idza dzukira Allah wajilat qulubuhum bi dzikrillah. Ayat niku wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana. Niku wong sing dikatakan iman niku nalikane mau disebut jeneng aran sing diimani eneng rasa getaran. Wajilat qulubuhum bi dzikrillah. Begitu juga mendengar surat dari yang diimani Quran. Wa idza tuliyat diwacana krungu surat. Nek kalau bahasanya surat Quran maksudnya ayat-ayat Allah, dawuh Allah niku zadat tambah wong mau. Lah kita ngukur apa wis sing dipun dawuh Gusti Allah rupa Quran sing dawuhaken sing macam nasi. Wong sing ngerti mobile ustaz. Dudu Allah ngomong gawe kaya kedono ora tau krungu. Gimana wong goblok maneh. Mendengar ayat Allah niku sing didengar Qur'ane ora bisa ngomong dhewe, sing ngomongna Kanjeng Nabi ki lho Quran. Terus maring para ulama ngomongaken dawuhaken dari Quran kaya piye. Yang ora tau krungu Quran ngomong, sing ngomong ta kaya wong lho ki pinter temen setan ya. Sehingga muncul marah dan seneng niku terhadap ayat niki sing dipun tangkep wong sing ngomong. Angger mau ayat niki diwaca sing ngomong ora disenengna cekel cep. Niku. Diris kupinge yen ora diris kupinge temenan. Aja ngomong kon. Wah, kira ora ngomong, kon ngomong saenake dhewe. Mon ini saenake dhewe. Niki wong sing wis kuping ngrungokna Quran sebab lan kaimane. Krungu maring dawuh Allah niku semeleh. Lah saiki koreksi nang awake kita, tambah imane apa semeleh? Jadi menapa? Tambah jengkel panas apa seneng? Sebab yen tambah panas niki kritikan Quran. La sumaradadna wa asfala safilin. Niki koyo niku. Lah sing lipat manane apa wong memang koyo niku siapa? Tulipan diartikan sing kaya apa? Summa wadadnahu asfala safilina illa pan ina kecuali wong sing ana imane. Lagi mah diterjemahan apa-apa. Lah untuk memahami kita jangan sampai terjebak bisikan yang menyesatkan. Simpun sebab ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Penipuan dari setan kemudian penyesatan dipahamna kene wong sing paham. Wonten niku primer lah niki wong sing ora inah uripe sebab anak imane wa amilus sholih. Tapi antara iman dan amal soleh niki enten pengertian sing kudu mendasar. Wong sing amal soleh sing kaya ngapa iso ketekak maring asa usul. Diterima apa asal itu? Sing amal wae kula aturaken. Wong sing man amila sholihan min dzakarin aw unsa sapa wong nglakoni amal saleh lanang apa wadon fa huwa wong lanang apa wadon mau oleh ngamal mukminun tegese anak iman. Jadi ini pengetahuan yang didasari Quran. Amal baik tapi di dalamnya tidak ada iman niku mboten makbul. Sing nang ayat liya mendukung niku istilah mangkana ya juli qarabi wal ya'mal samalan sholihan. Yen kepengin ya juli kok kepengin karep ketemu karo pangerane Rabbi mang pangeran sing kula panjenengan yakini sebagai sesembahane. Fal ya'mal becik ana sira iku nglakoni amal perintah. Wal ya'mal amalan sholihan. Becik ana sapa sira nglakoni amal saleh. Wis bayang ngaji dadi imam zikir wis ayo itu lah. Tahap pertama itu fal ya'mal amalan sholihan, tambah penting peringatan
ning sakwise ngamal iman kudu dasare iman ya go ngoreksi ana iman apa orane wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Jadi wala yusyrik niki maring wong sing diarani ngaku iman tapi oleh nglakoni ora nganggo iman. Dudu sama kaya imane. Contoh, ana wong non muslim sak agama liya tapi wewe lomon niki amal Islam tapi jelas syariate dudu sebab ngaku iman. Niki sing dikritiki, kritisi dening Allah wong ngaku iman tapi ngedaras ngrekaya. Niki Qur'ane wala yusyrik. Niki pripun sih derene? Qur'an niku nek nyinggung mari wong sing lek imane ora dijak cerita. Lho wis lek imane dijak cerita. Sing dijak kandhang karo Gusti Allah nang Qur'an. Yen ana wong wis ngaku iman tole ora bener. Lah niki nek ora disinggung. Yen wong lek imane wis dudu golongane wong sing dianggap dening Allah iki. Wong munafik disinggung nang Quran, wong musyrik syirik. Sebab niku pun di luar jalur pintu turun menungsa saking Allah. Sehingga orang dia contoh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Niki kan mari wong sing iman, wong sing do iman mari Allah do wedi sira ning Allah sak bener-bener wedi. Lah sing lak imane ya ora kenal jarkoe. Dadi sasarane wong sing dijak cerita kiye wong sing ngandel niku. Yen ora ngandel ya ora. Mungkin ngandel ning koran niku iya. Tapi ning Quran boten gelem. Lah mila ngabari sing kaya niku bentuke Quran memang agar kula panjenengan raosaken mendasar sekali lah termasuk pengertian iki. Nah, sing dimaksud napa? Mulane gerake sing sejauh mana kita memahami makna al-lisanu ulamul qalam. Berarti kuming juga ulamul qalam, sikil ulamul qalam. Jadi men aja terjebak di depan Al-Quran asfalas safilin, hendak yang lebih beda ayat itu illal ladzina amanu, kecuali orang yang iman wa amilus sholihati, ngamal soleh. Lah dua jenis syarat untuk orang tidak hina niki mawon dipun kritisi boten segampang kaya pemahaman akal. Ya boten kebuka atine. Sebab nyatane banyak orang ngomong nyong wis sembayang, nyong wis ini, nyong wis itu. Niku. Ya, mulai dari mriki kula aturaken, kenapa di bidang masalah kita zikir bolak-balik sing dirembuk niku? Sebab sangat penting, mendasar sekali. Nah, sehingga wong sing dipun aturaken teng Injil, ketika orang yang mendapat ya ayyuhalladzina amanu, wong sing oleh belajar ngaku oleh ngaku iman diwujudaken. Yang mereka nanggu sadurunge mangkana dzakirallahi azza wa jalla bi qalbihi fa huwa dzakir. Lah niki fa huwa dzakir wong sing diundang mukmin. Niku maksudnya kaya niku. Siapa itu fa huwa dzakir? Siapa yang disebut orang pendikir, pekerjaannya zikir? Orang yang disebut bahwa dzakir, wong sing nalikane oleh gelem zikir ngomong yang ngaku iman, oleh panggilan ya ayyuhalladzina amanu. Oh ya niku. Jadi yen ana wong orang mendapatkan bahasa sing kula panjenengan maksud ya ayyuhalladzina amanu, ya banyak tersinggung dengan ilmu Allah. Jelas niku. Wala niku tuh paham dari Islam dulu. Kenapa ya itu orang ngomong nama syawal? Niku syawal niku muncul sebab kerusakan iman. Mutu ki ora gelem ngaji kaya niku sebab kerusakan iman. Niki termasuk akeh kula kaya. Wong dibahas bolak-balik setiap minggu mawon akil kaya susah. Penukan dulu sing nikilah Allah menciptakan makhluk seperti manusia hebatnya kan menipu, berpikir bolak-balik sebab pada kendali langit.
Sehingga yang mendasar mriki yang dipun maksud dzakirallahi azza wa jalla bi qalbi perlu kita sing kula maksud perlu nyambel wis dikir tapi artinya wis dikir apa dulu niki maksudnya ngoten niki ya bi qalbi dikir wis engkau mencapai maqam fa dzakir maka panjenengan diurang wong sing ahli dzikir siapa ya ayyuhalladzina amanu ngoten itu yang wis ya ayyuhalladzina amanu panjenengan diundang kehormatane Allah kula panjenengan tampi wujude ciri-cirine seneng diundang wong sing iman tapi yang Gusti Allah mlebu nang dawa panggilan lain ya ayyuhal munafiqun panjenengan kudu takisan ya Allah kira-kira kayak itu oleh orang luwih lah nyompat takon dengkluk kan dengkluk tangisan apa dengkluk turu apa pen wis pinter nyompat takon ya niku sebab apa atine niku sing macam-macam ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan niki etika petunjuk ke Allah wong sing dipunjang dipanggil ya ayyuhalladzina amanu kehormatan kemuliaane wong sing iman panggilane Allah ya ayyuhalladzina amanu main petunjuk yen aneng wong diundang ya ayyuhalladzina amanu suatu saat ya diwen alat tolekon ketemu iblis banget becine mari pon sapa iman idza laqitum fi'atan nalikane ana sapa sira ketemu fi'atan musuh sing nang Quran iki karepe iblis ya fasbutu kebiyen kon ngaku imane balik mari Allah sing kenceng ayo wis kaya apa maring ketemu karo setan balikan intinya Pak Allah. Niki ilmu. Kalau berpegang tidak usah cari, ada di dalam hati kita Allah. Ayo niku kan bisa boleh dibermunyang tunggu boleh dibalas. Balane kita wali Allah. Balane kok kita ya Allah wali Rasul utusane. Tenang apa bingung. Enak wis janjane agar kowe ngerti ilmu niku. Tidak usah nunggu selain Allah. Allah selalu bersama kita yang ada imannya. Nang digon panjenengan. Ya niku. Enak. Nyona apa lho nek sing boleh Allah. Ora apa boleh tiba. Nek boleh tiba sing paling akeh ya setan boleh akeh. Ayo wis. Setan ora mati-mati Nabi Adam ora mau. Wah. Boleh tiba-tiba buat di sini, ya betul nak berkira setan. Tengok, sebab dia pistoyok niku wong berbahaya di dalam kehidupannya. Gusti Allah niku wis dawuh lewat kanjeng Nabi. Ayang apa susah dadi wong urip zaman akhir. Ujian ya Allah ya Rabb. Wis koyo niku boten purun aji ya wis. Ibaratnya kaya runtah tahun yang pakai asfal sabil ngalur ngidul macam-macam selalu penuh ketakutan, kebingungan, kewaswasan sehingga ing dalam kehidupannya selalu digambarkan dengan Quran si modal madir nuruti karepe nafsu tidak ada ketenangan nanti kon si mone kepengin tenang ora bakal ketemu. Ya, anggar tidak kali korban tidak tambah jahat rumput wis amen. Niku, nah, sehingga makom oleh kula panjenengan mendapat ketenangan ketika iman mampu mulane ketika kula panjenengan belajar zikir kok anak runtus. Loh, pamane kuat lagi jadi sampai setan apa sinyale Allah. Lalu dengan sampai mundur apa belayu. Terus. Niki tadi ini aja kiri-kiri nek sampeyan enggak pakai gula. Ketika dibacakan tampil kira-kira gimana sing maca maupun sing ngrungokna. Niku ngetisi nang tauhid koyo niku.
Mulane pesan saking kanjeng Nabi hasibu milang-milang mareko aja milang-milang amale awakmu diri sendiri harus kamu kritisi. Qabla an tuhasabu sadurunge diwilang dari Allah besok milang-milang kita. Nah, sehingga prinsip oleh memahami bagi kita sakwise ngalap talqin toleh belajar zikir belajar dipun perhatikan setiap saat koreksi sehingga go ngoreksi ngontrol niki ngontrole milang-milange maring sing kurang ilmu sebab yen ora ilmu ne kaya dhewe Imam Ghazali inna akhassa fi hadhihi tariqati la yumkinul wusulu ilaihi bitahlil. Ora cukup oleh kula panjenengan nindakaken amal ketaatan nurut marang Allah nganggo ilmu tok ora cukup. Artinya harus pakai ilmu, tapi ada syarat sing kudu dipahami. Apa bal bitauhid? Sawise nganggo ilmu, rohmu wis supaya ngamal yang jasad dia tuh ilmu syariah, ngamal yang ruh ilmu batin. Niku waru memahami etika dengan roh seperti apa roh itu di dalam amaliyahnya. Sebab amal yang roh niku wujude bil qalb hati. Mulane go ngukur iman apa langkapanane atine niki lah prinsip. Jadi ngukuran iman apa urane hati sing diukur. Dudu apa-apa. Mulane cara ngartekaken syahadat Kiai Said kan naksene kula lan nekatna. Naksene karo nekatna beda. Dadi yen naksene iku wujud sing disaksene kapal mata. Ayo niku sing dipun tingali roa melihat ya sawise weruh muncul wonten mriku bener-bener oleh mata kepala menyaksikan. Terus lan nekat kowe nang jero apa yang dia yakini, apa yang dia lihat, yang dia rasakan, yang dia apa saja menurut syariat yakin meyakini hatinya. Lan katakan kulo apa yang dikatakan langsung disakseni pangeran yaitu pangeran selain Allah mboten enten niku kok tekade kaya niku go kontrol nang jero ati keprimen lha niku ana ilmune bisa ana ilmune lha memang wa yatul yang alaihi ma yadu zakatu min primen nyoba dengan dijak cerita ning Quran kok tambah imane. Lalu kritik ayat niki berarti Allah ngukur sampai ayat pun ngaku iman tapi nongkrong Quran tambah imannya apa tambah belayu. Jadi yang zadat tambah imannya berarti anak. Yang nak imannya malah tersinggung lumah. Wow, mulanya nang tapi kritisi ayat niki. Apa jangan tersinggung meninggalkan tempat ketika orang rumah tahu rajuk bedi kalau tapi kok bingung arep Riko sing kaya siapa kaya kue niku jadi nek wis koyo niku ora zakat iman orang cukup menerusak tok ilang. Jadi zakat wong iman apa kapan wis mone ora tambah malah sudah yang sudah niku tambah ilang imane waduh repot. Niku. Jadi yang kula panjenengan wau dipun sebat untuk etika memahami zikir mulane cara zikir wau enten Quran pekeling. Nyok wis zikir wis tapi syaratnya oleh kula panjenengan dikit dikontrol. Siji dawam, loro sidqi, telu ikhlas. Niki dicekeli syarat sakwise ditalkin diamalaken kontrol. Wes, oh
nggih pun ngukur perkara telu salah semen kula panjenengan dadi sebut diundang adzakir. Sebab arahe mari wong sing belajar zikir supaya dapat panggilan fawadzakir. Kan koyo niku. Dadi kita ditalkin, kowe ndalah wis wong nyong Jawane dapat dirakan ning musuh ning kene pada talkin nyomel talkin. Orang kaya kowe ora. Jadi fawadzakir untuk dirinya kita sampai talkin men bener-bener priben ngaji ilmune terus ilmu go ngukur sepira kula panjenengan oleh zikir dua jenis zikir kita zikir lisan kalau zikir qalb. Zikir lisan itu untuk memperkuat posisinya pengakuan sampai muncul menjadi keyakinan. Priben carane zikir lan niku dikira kudu siji dawam ajeng loro sithik. Dan iki sing kudu diapan. Dikir sing sithik bener sebab oleh pun tiang wau prinsip kita ditalkin mungguh para wong ahli thariqah niku pun sebab bahwa makana dzakirallah ya tawajjal bi qalbihi fa huwa dzakir. Zikir bersamaan hatinya. Nah, ketika zikir bersamaan hatinya sering kula aturaken rasane wong zikir ucapan tak primen dan itu dirasakan. Niki namine sidki. Lah ketika ilaha gerak kepala ke kanan nuduhaken rasane la ilaha goyang niku ilah dimulai dari arah sebelah kanan di atas pundak nang Mbak Muslim itu si pundak ilah nganti tekan unsur saking sore hati. Jadi orang menggoyang kanan tok orang. Nah, jadi genai wong oleh zikir mau ing dalam atine niku wau niki ngeten gerake. Jadi niki tulisan Arab mulai rasa niki ila niki hamzah karo lam dadi ila niki gerake sing gerake ngoten nggih ila ora ono ora kayak niki persis niki kan petunjuk abad niki ila niki alif niki tulisan lam karo he. Ya, niki gambar dudu tontonan ilmu. Lah. Hamzah niki enten tulisan la. Dadi direkapi sing tengene ila. Dadi mulane goyange ngeten. Kula sing ngrasakna sing niki. Ila. Ya. Niku dirasakna sebelah kanan. Nah, dari waktu maca ilaha rasanya niki kaya nulis Arab. Pun jelas niki dadi nek bolak-balik ngomong. Niki diakali sing temenan. Yen pancen durung pinter memang kaya niku wong belajar ora mesti spontan pinter. Niki kuncine teng mriki. Dadi wau men kula panjenengan cepet diundang fawadzakir. Mangkana nalikane ana sapa wong zakirallah bi qalbihi oleh zikir dibarengna karo ati maksude ro. Zikrul lisan oleh kaya niku oleh zikir zikrul lisan. Muga wong ahli sufi niku wau kaya niku dikire. Ilah. Dadi ora muni goyang kanan pun kaya kothok goyange tangan jero ning kosong ora. Wis pripun? Kira-kira nyambung betul. Paham betul? Orang wakon moni terus ngene gerong nyong ya ngono nengen iya. Kunengen sirahe tok durung. Niki sing durung ngapet sra. Primen sra nyong kapal sra nenen. Endah minggu ngarep ora mangkat. Ki pripenilah sing dirasakna sing ndi. Matuk mono ndok padha. Ilahane sing garing rasa. Ilahane sing. Ya ilahane primen. Wis, berarti urung paham ya. Dadi kula wangsuli
dudu niat pirang. Emane. Kaya niku. Dadi niku kuncine kaya niku. Ya Allah, niku sing kula maksud saking cara ibaratnya wong tua, weruh bocah layangan pantabrak motor, tarik tak sentik jare sampean sengit apa ora? Sengit ing anake pada zaman apa emang? Man. Dadi nek disentik. Tabrak. Angger anake wong disentik beli. Ya boten aja disentik kok anake. Saking melu. Men jamane. Niku karepe wong tua kaya niku didik. Dadi nek didik men bocah rubah sikape satu saat juga kula kaya iki. Mungkin rasanya pahit ketir ya nguntungin panas. Padahal anakku senental yang bapaknya luru bapaknya ya mana. Kok bebas kok bukan turun tinggi luru nabi kalau pengenan orang kampung. Ya mana luru pengenan dia? Ya silakan. Pulang kewajibannya mulang kok makna. Jadi yang pulau banyak wis kaya niki dirasakna ilah orang cukup goyang. Tapi rasa niki kaya nulis. Tapi sampai nemen ngerti ya wis ngerti orang bisa memulang bedane nang kono. Paham nggih? Pada indah ngerti tapi orang ngomong. Ya. Sebab sejen nang ilmu niki kula pahamaken tapi orang kena panjenengan beneran wong ya ora oleh. Dadi sing repot mangkono bolane bojone takon wis kon mangkat nggo marang mangkat dhewe panjenengan. Diterangno lagi wong salah. Salah. Dadi sing nerangna kaya niki kudu wong sing sahih sahih tegese sahih itu wis tau ditangis. Terus ma'dzur yang diizinkan oleh gurunya. Lah niki sing oleh nerangna. Si paham nak bolak-balik ayat ini sebab apa? Mursyid itu punya tanggung jawab sebagaimana ayah seorang nasab. Khawatir bukan anak kecil anak sak monten. Arepe kaya niku. Lah sehingga kula aturaken wau orang mau geleng kanan tok ora tapi ada tujuan terus waktu ilaha ngeten ilaha sebab lagi ngrasakna ilaha alipe karo bane sangi cereng susu. Mulai rasanya niku sak dhuwure pundak niku wis rasa ilah. Dadi wilayah roh dua latifah niki kerasa ilaha. Maksudnya kaya niku. Terus ketika membaca illallah ya goyange ngeten nulisnya kan kaya ilah awake ngoten. Mboten dibalik ilah ngoten rasane mboten. Ilah dureng susu, Allah ingin soreng susu kiwa. Allahu Akbar. Yen wis kaya niku rasane lha niki memenuhi syarat wong pikir sithik arane. Kecuali tiga banyak wudu, bil wudu itame pisau tempo wa darbi syadid bi qalbin taqi. Ya, dengan kuat hatinya naqiyin oleh dikir bikul bidak ingin nakin si kuat nakin memang si Allah merasakan saat lihat Allah langgar kecuali anaknya la ilaha illallah terus saat lihat ini ku betul enten sing dirasana baik waktu mendapat la maupun ilaha tidak ada rasa ilaha di dalam. Latifah yang dua begitu juga waktu menilai hanya la wis betul. Kekanan ilaha, ya ilaha, tapi istilahnya kata ditutup illallah terakhir makbusi ila swega ilqalab berpusat Allahnya di dalam hati. Lagi ini la ilaha illallah terus Allahnya itu dirasakan ilaha seluruh tubuh dia satu tubuh sama waksa ujud niku dikira wis kaya niku lah niki wong sing mesine wis disebut hebat dadi dikaruni dipun pemuli dienggoni dari Allah niki jasade dari roe dinggoni dilengkapi kalimat la ilaha mulane niku wau Gusti Allah dawuh oleh wong sing dipun sebut la ilaha
illallah hisni. Oh la ilallah hisni ya. Iya berarti awit la ilaha illallah ben kameng benteng rajin. Betul. Dudu Allah hisni dudu la ilaha illallah hisni kaya niku. La ilallah kan benteng dadi rajin. Sebab apa? Rajin seluruh la ilallah dirasakan. Oh, ini lubune sih membahas masalah zikir bahwa siapa orang yang disebut bahwa zikir. Yang wis niki paham koreksi penjenengan, kena usah jauh nanti ya kelas. Kalau balik, ketika orang belajar zikir nanti tingkatannya sampai 9. Tingkat orang zikir 1 disebut orang zikir menjadikan murid dulu talqin. Istilah ini yang wis talqin dilakoni jamaah gurune bener sahih betul madun dak mulai ditalqin zikir lagi wong nglakoni zikir arane murid. Orang yang dianggap zikir klasifikasine sana soten yen wis ngalap talqin. Ya durung ngalap talqin ora disebut mengenal tingkat iki mboten. Sebab harus jadi murid dulu. Kok banyak gambarna. Nyambung betul. Jadi orang talqin bisa nyoklas diraya orang bisa. Jadi nomor 1 kelasnya wong sing wis tingkat talqin disebut murid. Ya, yang wis dadi murid dilakoni niki nglakoni zikir nomor 1 wau. Nomor 2 munggah kelasnya oleh zikir maqam wajah. Lah munggah RASD. Primen sakwise dilakoni wajah seneng. Jadi yang orang dikira mama durung bener karo orangnya tapi seneng anak. Lah niki. Anak sing kaya boleh seneng tapi benernya niki ngukurnya sebelum selayahan. Anak boleh. Nah, jadi memang yang orang dikira mana tapi durung bener orang apa tapi seneng. Senengnya sebab napa wau bisa nglakoni. Nah, nomor 2 wajah niku yen ora dilakoni dikire eman-eman merasa rugi. Wis kaya niku. Alhamdulillah. Berkembanglah bente oleh zikir maring amalia. Apa contoh ibadah maune dikirim pingsangan tok blayu ping 3 saiki ora ping 1 sampai 5 malah tambah maning lah ya wujude wong sing cek. Tuh. Klebu wasiat guru faedah jadda lagi iki panjenengan wonten makom niku. Yen wis enten tingkat jalan temen panjenengan terus mawon ngajine lakune terus apa ujare sing titik sing mulang. Yen wis kaya mursyide maksude. Yen wis kaya niku jan mudah maning. Al-badi sing nomor 4. Tingkat wajar wis dimiliki orang mau dikira eman-eman tok nyatane nyong saiki ora duha eman-eman. Angger ora manakib eman. Lah niku maune kaya niku napa mboten? Boten. Tapi berkembanglah bete orang zikir jan itu bukan untuk zikirnya saja, tapi amal yang lain pun berkembang. Niki namine al-badi. Sawise wajah di anak berkembang ning amalia niku berkembang terus mawon sampai ketika maqam al-bali. Al-bali niku durung 100% bener tapi perkembangan zikir niku terus mawon. Nah, al-bali niku sesuatu sebab ketika merasakan zikir muncul sesuatu dari dalam. Yang munculnya itu adalah pemberian Allah, tapi temporer, tidak lama, hilang. Tapi si muncul apapun sebab khotir. Dan ini nang khotir, dak waktu berkembangnya wong dikir goyo niku digawe nang sembayang. Oh, niat isun salat 10 rakaat pun taka. Barang nang tengah aduh iki kaya ganggu ya balik maneh. Lha nek oleh barang wis paham wong takbiratul ihram kadang-kadang ping 3 ping 4 sebab ngerti miki sing oleh niat yang sing selaya. Terus Allah Akbar banyak kadang-kadang bener apa ora ya jerone niate.
Sebab ketika niat dalam rukune wong salat, niate ati dibarengi karo takbiratul ihram. Begitu jerone kerentek. Lah niku syaratnya kaya niku. Jerone niat isun bareng. Begitu juga banyu wudu, niat isun banyu wudu. Begitu tibane banyu ning ju sing rai niku mulai kerentek. Niat isun banyu wudu ngilangaken kata silik karena Allah wajib karena niku berku Allah niku rampung cara wudu. Rampak kena banyu ning rai. Batese endi? Ngiksa jambut dhuwure sing metu rambut karo ngiringan celek kuping. Lah niku batese rai sing dusapik. Niki ilmune syariat. Ya, yen wis kaya niku waktu niat bersamaan takbiratul ihram ning bakong salat, niku nang jero krasa. Mulane kadang-kadang ana wong niat balik-balik takbiratul ihram nyok sebab mikir ora pati genah balik Allahu Akbar. Pertama sudah benar. Terus wis membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Go ngontrol ke nyong marifat wujude hudurul qalb. Kowe mulai takbiratul ihram nanti maca Fatihah terus. Apa artine kerja wong asale wis bener oleh zikir la ilallah, zikir apa. Eling-eling saojo madhepe ning Allah terus. Sebab mau modale ketika zikir. Nanti ketika sholat juga begitu. Yen wis munggah kaya niku memang perlu proses. Kadang-kadang separuh tok, lagi rukuk tok, lagi Fatihah tok, barang wis berangkat maca surat ya Allah jebule iki sing nabi utang tepak. Nggih, sik belum 100% tapi terus. Wis anjur meneh kira-kira pripun? Niki maksud oleh nerangna maqamatul dzikri sing kula aturaken bisa ning munggah niku wau sebab ketika melakukan dzikir jahar wau panjenengan diusahakan terus nanti berkembang terus. Orang mau cukup panjenengan nang dzikir tok bisa tapi amal yang lain untuk sampai di tingkat disebut orang fawad dzakir amalia engko diundang ya ayyuhal mukminun. Nanti kalau mendengarkan pitutur wong sing jerone lata Allah nuruti hawane setan ngerti sebab yang nangkep mendengarkan ruhnya. Mulane Quran go ngemut namari kita, go anak ayat wala tuti aman hafalna qalbahu wa dzikrina. On aja manut maring wong sing jerone ora nurut maring Allah, ora eling maring Allah. Lah primen jerone ora eling yo mati. Qur'ane kan wala tuti, bener ya bener. Terus ini wala tuti man alfalna bau aja nurut sapa sira ning wong sing atine klalen ngumpul. An dzikrina saking eling maring ingsun. Lah yen Quran koyo niku perintah lah nyong primen si fulan kowe atine klalen. Ya dhewe gedone orang ngambung primen pan werung atine ngono. Wis kula panjenengan apa? Lho kan ati nyong kan takon. Sampeyan dunya kan pacaran. Ngerti beli gerak-gerik bojoke calone sampeyan. Sandale rasa beli so. Sandale pacare sampeyan mlaku bae keras. Dene rudal ya. Zaman cilik kula kan ana petok tintong pril. Lah kowe beli pacare bae apa kalau benar lisan niku jadi roh ada setrum bukan orangnya baru kebiasaan dipakai yang dicintai saja padahal terus udah dimakai dengan pacar beli baik rundek makanya si kiri lain sadar wong sing disenengi niku kerasa suara deh serak niteni ya sadale wong sing ora dikenal ya ora niteni niki kula gambaraken belajar di tutup orno supaya paham. Roh itu seperti itu. Dari roh siji karo liyane tergantung. Mulane Qur'ane wala tutik. Jangan kamu ikuti. Mulane niku tangkepane bahasanya apa sih niku Qur'an? Sebab roh mana bisa orang lain ada iman mengetahui iman dong dia sendiri tidak ada iman. Mulai perintah Quran wala tutik, jangan kamu ikuti
man ing wong awfalna kang lali sapa wong maring ingsun Allah. Wala tutik man awfalna qalbahu an dzikrina oleh eling maring ingsun Allah. Lah kowe ora oleh wala tutik man awfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawa. Lan wong sing jelone nuruti hawa kok ngerti panjenengan. Wah, hebat niki ilmu nang pikir. Jadi siapapun di dalam hati tahu kepada perbuatan ruhnya orang lain. Mulane jadi yang kula panjenengan kepen berjalan motor sing dadi aja tanggung-tanggung. Ya, insyaallah dadi murid ngalam talqin belajar yang benar. Insyaallah niku wau sing kula aturaken. Dadi pengertian sing mriki dipun maksud wujude wong oleh zikir maqam tingkatan niki teng mriki maknane garap disebut wong sing mangkana dzakirallah, disebut orang sing zikir maring Allah biqalbihi kelawan atine fa wa dzakir niku lagi ngarepna pengertian niki. Tapi sawise niku enten teruse dipun sebat wadhaken malam yadkurhu lan sapa wonge sing zikir maring Allah tapi ku wong mau lam yadkurhu biqalbihi ora eling karo sing disebut sing dizikiri ngomong la ilaha illallah niku kan isane muni lho tegese wong oleh ngucap tapi jerone wow dipun kanapaken lam yadkurhu ora eling maring sing diomongna lam yadkurhu ya falaisa dzakir maka bukan orang dzakir. Lah kapan falaisa dzakir berarti laisa imam. Marilah. Sebab ucapan tok sing mlebu kategori gawe Kanjeng Nabi wow bangko la ilaha illallah ayat niku falaisa biqalbihi bi ghairi qalbi sapa wong ngucap la ora kelawan atine maka Allah taala dawuh Allah taala kadzabta ayat niku goro. Lah niki Kanjeng Nabi ngritiki mari disi mari wong sing dikir cangkem tok lisane tok. Mulane kula panjenengan niku wau ya kudu sing temen. Mulane nyatane ya tapi yang wis kok insyaallah muga-muga sing temen dadi buka atine paham yen wis paham nikmate pun niku lah yen wis diundang bahwa zakir pun insyaallah sehingga tingkat suatu saat yang disebut oleh Allah tijarun pengusaha disebut agar wong sing wis zakir pengusaha tapi pengusaha yang mengatakan Allah al-adulukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Insyaallah ta anata sapa siratipun karepaken alatut ingsun Allah tuduhaken ala tijara ing atase usaha dagangan. Tu'minuna billah lagi dagangan sing Allah kan nuku siji wong sing iman marang Allah tu'minuna billahi wa rasulih. Lagi disebut tijara perdagangan. Boleh aja isi diarani apa usahane dikira. Nah, saiki pedagangnya apa? As. Ya, aspek kan mungkin bose maring pit ya. Kok tembok blowong sing akeh usahane as. Karepe usahane as ke usahane kaya apa? Usahane as. Assalamualaikum. Kalau itu salam terus, tapi sampai tutup bisa memahami. Ya, supaya benar-benar klasifikasinya aja melanggar rambu-rambu yang diingatkan oleh Allah. Wala tudiyana falna qalbahu an dzikrina wa taba'a wa kana amruhu furuta. Kowe gelar sing Allah taala paringaken kowe ngomong perkara amruhu furuta. Wong sing terlaluan niku. Wow. Berlebih-lebihan diciptakan oleh Allah untuk taat, dia itu lupa hatinya ngomong tok kaya-kaya wong iman tapi jelone kosong enggak niki. Wah Allah Gusti istighfar. Mugi-mugi Allah paring tambah percaya hidayah dulu pengajeng-ajeng barokah saking guru-guru amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi